Sipur pancen wong sing nekat, uripe sing rekoso kawit cilik wis gladi dheweke dadi wong sing ora wegahan. Garapan apa wae disangkul, beteke ben kendhile ora guling. Lah piye wong desa kiwa tengene mung watu pledes, mula yen kancane tuthuk watu, Sipur ya melu tuthuk watu. Yen kancane blandong ya melu blandong, kancane ngrongsok ya melu ngrongsok. Senajan sejatine kesenengane dheweke iku nata sungging wayang, sunggingane Sipur alus lan kerep payune tinimbang orane. Pesenan siji durung rampung wis entuk pesenan maneh. Wondene gandeng anake saya tambah dadi loro, gek bojone ya mung momong anake sing isih cilik-cilik iku penghasilane saya kurang nyukupi. Mlebu metu mung ngejipake oleh-olehane sing lanang, tambah wis dadi kodrate jaman, wong mlarat mung dadi panganane wong sugih. Ngerti-ngerti tanggungane Sipur dadi akeh banget. Dheweke nyaut bang plecit nganti pirang-pirang nggon. Wusanane penghasilane sing ora sepiro iku mung entek kanggo nyaur angsurane saben dina. Kedadian iku wis dilalekake Sipur. Saiki dheweke wis suwe ana aluwe patung, sing wedok karo anak-anake digawa banjur manggon ana mes proyek. Minangka tukang kayu, Sipur rumangsa begja kemayangan melu proyek mborong pomahan transmigran swakara ing kono. Saka desane Desemono, Sipur budal karo wong sangang keluarga, mlebu alas gong liwang-liwung babat Wanamarta paribasane. Ana kene awake dhewe dadi kaya wong Afrika ya, Pak. Ada wong tuwa, sedulur lan tangga teparo. Saben dina mung ana baunge macan lan kowak-kowake manuk rangkok arep ngrungokake klenengan radio utawa ketoprak gelombang. Kok Jawa kono ora nyambung, Pak? Kandhane sing wedok karo nonton oleh dolanan gaplek Sipur sakancane. Lah upama awake dhewe ujug-ujug diserbu anak buahe Gam piye ya, Pak? Sambunge sing wedok. Karepku yen banjur dijak melu gerombolane meruntak negara ngedekake pemerintahan dhewe. Ora usah aing-aing, Bre. Wis seminggu bose kok ora ngetok ya. Kamangka berasmu rak wis entek, lengo rak ya wis entek, brambang bawang barang iku uyah entek, moto wae gusis. Simbok njaluk kiriman arep kanggo nyelamet'i bapak. Dadi bos kok ora kelingan karo bau-baune. Genah ya lagi menyang Kutagara, diemben malah nyaut duweku sayuta. Jari arep ngurus menyang departemen. Kandhane Wanto. Ngurus-urus apa? Wong dana wis ditransfer. Waton proyek laporan dana mesti cair. Sing genah keri anune suwe ora mlebu hotel. Ana kene rina wengi mung gulang-gulung karo bantal kayu anggrung. Kancane ana kene ditinggal kekejer. Celuruke Sipur. Dadak kekejer ngopo? Wong arep njupuk rokok sakpres menyang koperasi ya entuk. Arep butuh mie instan sak kerdus ya oleh. Perkara sok setu nampa kari catetan tok ya ora apa-apa. Apa ora tahu kok ladeni to, Pre? Butuh pengen mangan enak ya gawe dhewe. Adate yen ora cocok karo masakanku ya utek dhewe wae lho. Ana ngalas gedhe enake godhong pohong, disateake godhong pohong kok emoh ya gek mburu celeng kono. Apa Demak ula padakake ana Jawa karek nyanggrok menyang warunge yu sembling. Bengine tambah jero, hawa krasa atis lan sepi. Swara nyamang keprungu nrothok kaya kenthongan. Bediang
sing dipasang ana ngisor wis meh mati. Gandeng wis padha ngantuk, kanca kancane mlebu kamare dhewe-dhewe. Sipur mudhun nepasi bedian kayu menggiris iku sedhela banjur bali munggah. Nalika Suprih wis ngeloni anak-anake, Sipur isih udutan klepas klepus nganti jam 12 bengi. Arep turu kok ora ngantuk-ngantuk to, kasep mekike semantane. Suprih wis ora semaur, adate angger turune kewengen Sipur kangelan merem. Mengko yen bisa merem tangine nganti jam 7 esuk. Yen ngepasi minggu malah nganti jam 10, diiciki lan dilunggui anak-anake wae ora gelem tangi. Tangi-tangi mesti takon wedang ginastel karo sarapan. Angger didepi pohong godhong mesti mung dikepah-kepah dibalikake menyang lepek. Kelingan dheweke oleh gawe omah panggung kanggo calon transmigran ana kono wis meh rampung. Wis ana 2 unit isih wetara 100 omah. Cara diitung burungane wis entuk montor anyar gris. Ewondene ya mung bak bu melu borong pomahan transmigran 5 sasi turane ya mung kanggo ngiseni sumbangan mburi mes. Sing baku malah kanggo gedhekake koperasi amarga angger njupuk lan utang kanggo main gaplek baline mesti ngrelasi. Kamangka koperasi iku mung arane sing bener duweke bose, ujare tinimbang blanja dhewe-dhewe menyang binje, transporte larang, lakune ada. Bareng karo mencite bengi Sipur krungu swara haung macan, rasa kepara cedhak banget gawe mrindingi kita. Semono uga gragroge celeng ndusuri tanduran pohong. Tluke berulanang kademen, merene bleduk lan kronconge nyamang maneh. Klebu baungi asu-asu alasan rebutan balung kidang rembulan rembet-rembet gawe kita tambah kirik-kirik. Senajan durung bisa merem, Sipur krubutan sarung karo nyekukruk ngentekake udute. Tanpa krasa ujug-ujug Sipur wis mlebu menyang alam impen. Jam ing templek ana tembok kayune wis nuduhake angka 2. Ujug-ujug anake Suprih nangis. Suprih kaget banjur ngepuk-epuk gegere anake. Sirahe didusel-duselake, dadane karo dikekep-kekep, nanging anake isih rewel wae, nangis nganti kekejer. Lagi meneng bareng dijak ngadeg karo diweden-wedeni obor setan. Wis gek meneng le, kae ke enek obor setan, kae delengen mengko nek diparani obor setan piye haro. Kandhane Suprih karo reka-reka incang-inceng liwat bolongan blabak. Ora krasa ing jaba ana geni murup tenan, geni sing memper obor pring. Ucek-ucek gombalan iku maune mung kelap-kelip ana kadohan. Suwe-suwe kaya cedhak lan dadi sak pirang-pirang. Obor-obor iku clorat-clorot ngalor ngidul urut pesisir. Sok-sok pencorotan kaya pirangane wayang pitik. Supir keweden nanging dheweke terus ngematake polahe obor setan iku makpet mati bareng. Banjur ana wayangan pirang-pirang netara kelire sulak moyo-moyo ing langit. Jumlegure ombak natap-natap legokan sadawane wengi. Masya Allah, jare saiki iku wis jaman modern, setan-setan wis kalah karo listrik lan televisi. Lah kok jebule malah dadi apa pindahan saka Jawa kono ya? Merga ing kono wis ora tau dirukti karo bebrayan ing desa ngadesa, wis ora diperdi omahe ing danyangan-danyangan,
ora disajeni lan ora dikutuki keluk gandane menyan, ora dimemule lan dimemetri minangka cikal bakale desa ngadesa. Wusana golek papan bawira ana kene, batine Suprih. Awake Sipur dioyok-oyok nanging dheweke ora gelem tangi amarga lagi wae merem kepati. Dilalah anake oleh rewel meneng banjur dikempit sirahe ana keleke emake. Suprih isih njinggleng nyawang pentase obor-obor setan iku. Mak kelip siji loro obor setan bali murup katon rerupan sing gegilani. Puluhan bangsa alus padha jejogetan ngumbar awak pamer rerupan golek redana. Saka arah kono kene tuyul-tuyule padha teka saka gledhekane wong-wong sugih. Ora angel-angel oleh njupuk. Waton ana bolongan sadom bago liwat gendenge redana iku kaserut nganggo selang tilas sedotan es teh. Kabeh setan-setan iku padha gumiyak-gumiyak omben-omben lan guyon cekakaan tanpa subasita maneh. Awak-awak sing kaya ombyokan cacing iku wis ora digatekake lan dijarake obah dhewe-dhewe. Swara musik setan pating krompiang ngetutake pentas edan-edanan iku. Kringet grontolan kemotos kotos-kotos bareng karo gondone omben-omben. Awak panas kemranyas kaya diobong sumup goringan sak kenceng. Sikil lan tangan modot saya dawa kaya padha temancep ana lemah lan nyakar-nyakar langit. Panah-panah tumancep saka pucuk-pucuke driji ana ing pori-pori sing mengangah mawa. Yo ayo padha mlebu neraka. Surake setan-setan iku lamat-lamat ing pangrungone Suprih. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa kaya ngono iku sing jenenge joget Halloween iku? Jebule ana tenan to? Pak, tangiyo. Kae lho ana obor setan sak pirang-pirang lagi padha joget kaya gambar cacing untel-untelan. Sipur malah ngorok klekar-klekur. Tangiyo Pak, mengko yen mlebu mrene kayak kepiye iki? Senajan dipidak wetenge pisan, Sipur ora gelem tangi sepisan bali glundung maneh. Esuk bareng tangi sing wedok wis tata-tata pakaian, klebu bola pecah duweke, tas gedhe wis dikebaki barang-barang sing ora mung kari kasur, bantal lan guling. Niate wis kempleng menawa ana proyek omahan transmigrasi swakarsa aluwe patung. Suprih wis ora kerasan maneh. Wedi karo wewayangan ing bengi iku, wedi karo obor setan sing pating clorot kaya arep ngobong langit. Pak, tangiyo Pak, ayo bali Jawa Pak, aku wis ora kerasan ana kene Pak. Senajan ing kene iki kondang srambine Mekah, jebule ya akeh setane. Tangiyo selak padang, aja nganti konangan bose mundhak didenda lho. Mumpung iki dina akad Pak. Kandhane Suprih karo ngoyok-oyok Sipur sing isih ngelepus turu iku. Dioyok-oyok karo dijejaki kaya ngono kepeksa Sipur tangi. Dheweke kaget ngerti kopere gedhe wis dicepakake. Senajan isine yo mung gumbalan karo bola pecah sing yen didol ora payu. Suprih uga wis ndandani anake loro lan dheweke kepeksa ora adus. Siramu iku arep menyang endi Re? Pitakone Sipur nyengir ucek-ucek mripat. Minggat, bali njo maneh. Ana kene aku mung arep kok pakake setan wae. Ngopo? Durung kober digenahake, Suprih wis mbrandat ngeret-eret anake loro. Kepeksa Sipur nututi sakwise pamit karo kanca-kancane karo mundhak kopere.
wektune isih repet-repet sabut lemah ing sukune langit pesisir kono konser obor setan isih pencorotan. Banjur nyelorot menyang pucuk pegunungan nuwangke Keluk Musus. Let setengah sasi sakwise sipur tekan Jawa, dheweke krungu kabar menawa Pomaan transmigran swakarsa ing aluwe patung iku keluruk tsunami. Tujune awake dhewe cepet-cepet lunga saka kene ya, Pak. Aduh, awake dhewe rak wis ora ngerti padange srengenge dina iki. Obor setan iku tibake sajake dadi perlambang bakal ana bencana iku ya, Bre. Gek kepriye kanca-kancane awake dhewe ya, Bre? Esuk uduk-uduk nalika kanca-kanca padha tuthuk watu sipur karo supre semlengeren dhewe.